Semar iku sinten lak ngoten. Mbah Semar niku uripe menungso gambarane Mas nggih. Mbah Semar niku mboten wonten. Sebetulnya bahasa pewayangan niku ciptane sinten sih? Nah niki to, donya niki teng mriki. Mangkane sing diarani delok nih nang topiku ngeten. Niki wae kula angsal informasi nggih ya. Termasuk kali niki saking Mas Ari niki cerita nek jenengan niki kados interaksi ini kali nate kali Mbah Semar. Mbah Semar. Nah, kula angsal informasi ngoten niku Mbah. Mungkin saged diciriosaken bab menika Mbah. Lek interaksi tentang basa namanya pewayangan ngoten lah Mas maksudnya niku. Nggih. Basa pewayangan. Lek Mbah Semar sebetulnya ngaten Mas. Nggih kula lek sing diwastani nglancangi nentang nggih mboten kan ngoten nggih. Niku sebetulnya bahasa pewayangan niku ciptane sinten sih? Kan ngoten ta? Nggih. Kok ana Semar Gareng Petruk Bagong ana Pandhawa 5. Nggih. Sing ditang-tangi sebetulnya niki ciptaane sinten sih niki? Nggih. Lah kan ngoten sih. Nggih. Ana sing ditulis yang kitab Jatisara nyangane sak pitunggalen kan ngoten. Sebetulnya ciptaannya beliau. Sampai digambarno ngeten. Ngaten Mas. Ngapunten Mbah, beliau niki yang Aji Saka. Ngaten Mas. Pewayangane urip ku ngene lho, Nger. Pewayangane urip ku ngene lho. Mangkane disebut wayang. Wa ilahi wa nabi wali wayang. Sebetulnya wa ilahi wayange gambarane nabi malaikat ya wayangi iki lho ngoten. Mana sampean mung Jawa hebat to. Dados manungsa niki pun komplit berarti niki. Waduh, duh. Hebat Mas menungsa niki, Mas. Sing diwasani mulai Pandhawa 5 nafsu amarah lumasu piyambut maena lakune nggih ngeten. Mangkane sing diwasani kaya niki to. Ngeten iki napa sih kok ndending lu sing diane Kuntadewa. Gambarane sinten guys? Napa iso goro? Men saged Kuntadewa. Kagem goro. Tapi lek kadung ngamuk Mas. Dadi buta paling gede. Nah, gambarane. Kuntadewa niku sing garep. Mana iki? Sing jempol niki, Mbah. Wah, nggih. Terus sampeyan dudu wong sing diarani duwe kuku Pancanaka niku sinten? Werkudara. Sampeyan dudu wong mosok ngeten. Ya no, ngeten iki. Damel telunjuk niki. Wah, nggih. Wah, kuku Pancanaka. Lah sing diarani Kuntadewa Arjuna ya napa lanange jagat. Tengah-tengah nih, lanange jagat niki. Nggih. Masa nek muluk nyiten mboten nggih. Lanange jagat. Niki Nakula kali Sedewa. Lah sedaya niki wau unene 5. Manjinge ning sinten? Mangkane sing diwasani anake Bathara Surya jenenge Karna. Niki malih yang basa pewayangan ya. Jenenge Karna niku wau. Lah sampeyan interaksi dari sampeyan. Lah Mbah Semar iku sinten lak ngoten. Mbah Semar niku uripe menungso gambarane Mas nggih. Mbah Semar niku mboten wonten. Ngoten lho nggih. Maksudnya niku mboten wonten sosok figur menungso mboten. Menungso sing lakune kaya Mbah Semar. Lakune. Berarti filsafat niku. Filsafat. Lah contoh sampean niku ya Samar Mas, ya Semar.
Lah ngomongnya ya ngomong nafsu sampean niku wae. Sedaya niki berarti nggih Semar-semar sedaya. Dah, niki Semar. Nggih. Lah uripe mangkane sing diarani samar. Samar nggih. Napa enggak ada topi sing diwastani sak donya paling sakti. Menungso sing sakti napa nih, Mas? Nah, niki to. Donya niki teng mriki. Mangkane sing diarani delok nang topiku ngeten ya. Bukan ya. Nggih. Niku wis diarani Semar, Mas. Dadi menungso niku nggih uripe samar, eseme samar. Niku dawuh beliau lho Mas nggih. Sanes kula lho nggih. Kula mek nerusno tok lho nggih. Kula diceritani lho nggih. Sing nyeritani sing gawe lho nggih. Kula percados lek sing damel. Jenengan dugi ngriki. Dek kula dalu. Anak kula wonten mriki dene. Ya nggih wis diudhake. Nah, anak kula mantun. Ngaten Mas. Dadi ngaten niki lek mboten engsel palirah beliau. Dosa napa sing kula petik, Mas? Karena besok kula nggih semari ngersane Gusti. Nggih ta? Nggih kaya beliau. Kula mboten purun dicepitno ning kayu watu. Nah, menawi terkait kados ingkang teng kayu, teng watu, teng jembatan apa teng pundi-pundi. Ngaten nggih. Ngoten niku berarti kados teng Jawa niku wonten anu, Mbah. Kados istilah reinkarnasi, Mbah. Napa wonten keyakinan ajaran Jawa niku bab niku? Reinkarnasi. Sebetulnya menungso niku nggih reinkarnasi, Mas. Aja turu sore-sore kaki ana tewa nang jagat raya nyangking pokor kencana isine jimat kalimat sabda lah wis dicangking beliau kate dendi kok loro tugas mangkane jaman kuno makuno Mas nek kumpul bojo kan ngoten nggih prameswari ngoten leren sinabat leren poso sak pitunggal ngoten nggih mangkane anake limit-limit lah sakniki mboten kan kumpul bojone leren mabuk nggih enggak ya wis dadi sipate kaya munyuk kabeh Siap. nggih napa mboten Nggih. niki nyata lho Mas Nggih. Niku, Mbak, lajengane sing mau, Mbak. Kados tiyang sing sampun pejah, niku kok saged nempel teng watu, teng kayu niku napa mangke pripun kok cara penebusane niku saged munggah malih niku pripun, Mbak? Kedah pripun? Napa kedah kan asal donga napa pripun, Mbak? Hukum kan neten, Mas. Mangkane sing diwastani ten ngajeng wau jenengan kali kula kan bejo. Gusti Allah Gusti ingkang mengku jagat ingkang damel jenengan kali kula ni adil napa mboten sampean jawab adil. Kan ngoten nggih. Nggih. Lah wis jalani hukuman, Mas. Napa kita niki saged ngudari. Kan ngoten nggih. Sing ngudari sinten? Hukum iku sendiri. Ngoten nggih. Mangkane akhire menungso urip, Mas, lek melek mripate picek batine ya ora ro dalan nggih napa mboten artine picek dalane picek batine niku apa picek sukmane dadi sukmane sing gak iso gore jak picek nuruti nafsune wah kon tak tulung kenaken nggih napa mboten nafsune. Sajane kene kan kepindho lho, Mas. Ngaten nggih, tak tulung nafsune ngomong alu ama. Tak tulung kenaken. Jak picek to. Akhirnya gini tuh, sukma kali anu niku tahu. Asap susur niku akhire niku, Mbah. Nah, ngaten nggih. Menawi kados dereke wargane donga kados selure ingkang sampun semari ngoten niku.
Nggih. Sing biasanya gentayangan apa sing nempel-nempel teng watu teng kayu Nggih. napa Saged. saged angsal pangapura ngoten niku Mbah. Ngaten nggih. Lek hukum Mas, lek nurut beliau dong nggih. Hukum tetap hukum. Pangapura ya tetap pangapura. A gak iso dijenengi B, B gak iso dijenengi A. Tetep di ngapura Mas. Tapi lek wis jalani hukuman terus didunune. Ngaten ya Mas. Niku lek dawuh sing kula trampi lho Mas nggih. Ngaten. Mangga